Lispetjordi, dis na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname. Vive tinok mis, tanggal 9 December, longa bensin bakal diunda ake, diesel rekani SRD pitulas sangang EC 5 sen, lan onledet SRD pitulas sangang EC. Undaan karo SRD sici sangang EC 5 sen, kanggo onledet, lan kanggo diesel rekani isi podo. Sokongan pemerintah Suriname, sapensasi SRD 36 juta supaya regane ono pomp ora oa. Ona dina Rebo tanggal 4 November, pemerintah Suriname wis tapak tangan marang persetujuan tripartit karo kumpulan karyawan lan perusahaan kanggo tumeka kahanane ekonomi stabil. Anggone nggunakake dening persetujuan tripartit, wis tanggung jawab tim kluster menteri-menteri sing dibantu karo implementasi unit dining hashtag plan sing kudu temoko kanggo jawab sing bisa ngentengi nambah daya tuku marang masyarakat. Ora bakal suwi maneh, negara Suriname bakal miwiti karo ekspor pelem. Ana ing taun 2015, ekspor pelem iku namung songko bawah Nigeri, nanging dilereni ana ing sasi Agustus taun 2019 amarga ana aturan sing kereng songko wilayah Eropa jalarane songko oma wowoan. Ana sawetara wis ketara oma wowoan ana ing pelem songko negara Suriname, kanggo iku negara Suriname ora netepi syarate Europese Uni. Lispetjordi, dis na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname.